Tepuk tangan buat Mayangkara Niken Salindri. Yo lah senenge ya ampun. Ngene iki umpama seminggu pisan seneng mboten jenengan ditanggap. Jenengan seneng ditanggapne seminggu pisan. Ha sing nanggap senepno. Ya sampean mak seneng tok oke. Heeh. Ya tak dongakne jenengan oleh rezeki sing akeh iso nimbali Mayangkara sak Niken Salindri. Ngoten nggih? Nggih, murah kena dicicil kok. Murah kene dicicil 3 kali nggih. Esuk, awan, bengi, ngoten nggih. Nyapa to? Ketoke anggota mekar kowe to aja. Astagfirullah, duwe omongan kaya jahil-jahil. Iki jek sore lho, Nduk. Alah. Ya ampun, iki sandal nduk bal-balan matur nembah nuwun. Kalau wau sampun ngaturaken pambuka saking kanca-kanca Campursari Mayangkara Niken Salindri saking tlatah Kota Kediri Jawi Wetan. Nyuwun pangapunten Bapak Ibu mbok bilih mangke anggenipun kula sak kanca ngaturaken tetembangan benten kalian ingkang sampun wonten ing mriki nggih amargi kula saking Jawi Wetan. Lah mengke lek enten basa kirang trep kirang sopan kula nyuwun pangapunten nggih mergo Jawa Timur niki basane rada kasar ngoten nggih. Nggih kasar ning wonge ya ayu-ayu. Yogane yo ganteng-ganteng, penabuhe ganteng-ganteng, sindene ayu tur cakrak napa malih MC-ne nggih ta? MC-ne enggak? Mane piye-piye MC-ne piye? Elek mbok tabuhi ngopo jane? Loro atiku ngerti. Matur nembah nuwun nggih. Monggo. Seneng kowe. Aku dilok nelek seneng kowe. Seneng. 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 Rumangsane kowe ganteng-ganteng dhewe. Aku elek-elek ngene lho, ket ben pangga elek. Ora nek sing dibanggani nggih. Sumangga Bapak Ibu sinambi hangra bidadari ingkang sampun sumadya, monggo kita ngaturaken tetembangan. Lah iki kok enek siji kas iki kondi iki mau. Masa bar tinggal joget terus ngendok sitak iki mau. Ya Allah. Oh, Niken sapa? Niken Cuwil. Ya. Niki Salindri, iki Niken Cuwil. Idepe nyanti ta, Nduk? Iya. Ora nyauri. Iya. Nanti kita ngomong ngobrol ya. Iya. Iso ngomong gak jane? Ya ngobrol nanti ya. Iya. Nggih, matur nembah nuwun, ngaturaken sugeng siang, sugeng rawuh kagem Bapak Babinsa, Bapak Babin Kantipmas. Sumangga Bapak pinarak ingkang sekeca sinambi hangrabi dedaran sinambi mirsani Campursari Mayangkara Niken Salindri ugi ngaturaken sugeng siang kemawon kagem sedayanipun ingkang sami rawuh ingkang sampun kundur matur nembah nuwun rawuhipun ugi sampun paring donga dumateng pinanganten sarimbit inggih menika Mbak Lucy Lidiawati S Akun kalian Mas Pratu Marlutfi Arsad Nur Syafi'i. Nggih Bapak Ibu tasih semangat jenengan ben semangat kira-kira nyuwun apa dalam nuwun sewu Pak menika Campursari sanes pasar manuk nggih. Pak Sis nggih nyuwun wedang kuning to gampang ampun repot sampun Pak sampun pun lah sampun lunas Pak sampun pun repot mengke kula nganu nggih kula atur podang kuning to wah gampang mun repot-repot Pak pun teng pundi to mriki mawon mesti arep jikok tas pun sampun pun teng mriki mawon nggih dasine lho kuwi jan gagah-gagah anyar nggih wah nggih kula lawas niki nggih pengen semangat mintanya apa Bapak Ibu nggih Bapak nggih siap Bapak nggih mengke kula pinangkani Bapak sing pengen lintang asmara mriki ngersake Niken Salindri. Kepengin siapa? Niken Salindri? Oke, mana semangatnya buat Niken Salindri? Beri tepuk tangan yang meriah. Kita tampilkan waranggana yang satu ini yang sangat fenomenal, artis cilik owner dari Campursari Mayangkara. Siapa dia? Alah ra semangat Niken ngono lho. Siapa dia? Kita panggil Niken Salindri.
Selamat siang, Nak. Siang, Mas Bambang. Iya. Sesarengan campur sari Mayangkara Niken Salindri mijil saking kita Kediri ingkang dipun pandegani dening Nduk Niken Salindri piyambak. Sumangga dipun pirsani sesarengan pasugatan saking kanca-kanca campur sari Mayangkara Niken Salindri. Nah
Tepuk tangan buat Niken Salindri. Rene. Nyapa kok wajahmu cemberut ki nyapa, Tidak. Wong ki mbok ra usah sedih-sedih ngono kuwi. Lo kan ini terbawa suasana lagu toh, Mas. Ning ya apik lho. Sampeyan ki multi talent, ya toh? Iya. Lagu ambiar ya apik, lagu sing model klasik ya becik, dadi fragmen winginane main ketoprak, dadi Suminten Uhu apa? Suminten apa? Suminten Edan. Suminten Edan ya becik jan luar biasa. Iya. Kuwi ora gerwong oleh kanugrahan sing kaya ngono, mula kudu mbok syukuri ya, Nak. Iya, Mas, aku bersyukur kok. Iya. Nek saiki dadi wong sing pinunjul